Mergo Tuhan ora pengen kowe, kowe. Aku pas aku kan cuek lho. Ngapain masuk meneng ae? Sedih po. Sedih tau. Enggak mau butuh ngomong. Mergo Tuhan ora pengen sampean lali. Lah. Aku lah. Ya, ora tak rene. Ya cahayamu lho. Apa ame ngomong piye? Bebas. Iya. Anu, Boy. Aduh, apa lali lho, aku nek direkam dadi tolol, Boy. Ora oleh sih. Wis ayo. Lah, aku bingung lho, sumpah. Mau orang rekam pas posisi se. Alasan. Ora, Mas. Ngene lho, mau iki se. Biasa mau aku iki eling, sing tak omongke apa, tapi saiki iki lali, cuy. Ngono lho, Boy. Sepi ya, kayak chatku, Boy. Wah, Mas, aku ndek iki dihapus iki karo GPS, Ju. Ndak, tidak, aja nutuk ngono kuwi, Pak. Soalnya nang kono lebu, Pak. Oh, soalnya sore pas Pak. Heeh. Oh, ya udah. Apa, Mas? Wah. Aku acut ya. Wong tiap tapi aku aja. Sorry. Enggak. Halo. Lan. Wah Mas, aku ndak ini toh dihapus sih cek GPS. Loh, lah kok bisa? Wah Mas, aku ndak ini toh dihapus sih cek GPS. Ayo dong, kira-kira ayo deh kan, oke lo yakin dan serius lo. Lah cari kok saya. Wah Mas, aku lagi bilang. Wah Mas, aku ndak ini toh. Ya Allah. Lah sampean piye Mas? Aku toh. Tiap. Tidak kamu ayo lah. Nah aku toh. Tiap sih kalau perasaan. Tiwas. Tak anggap. Tiwa. Tiwa sayang. Kau tiwa sayang tiko. Blok. Coba. Kemudian Rabi Mas Kawi ini apa ya? Aku toh. Mas Rabi ini anu. Iya Mas Rabi. Aduh Mas Kawin goblok. Lah kok. Lah ada cepet ae ya tempone ya. Kayak talanan. Ya. Hei, Kang. Biyen nabimu wadah aja sali sih. Lah kebiasaan lo. Hei, Kang, aku mau takon iki. Apa? Biyen Mas tak Cek, iki gue mau biasa aja. Aku yang ngejar. Ya tahu yo. Ci. Kenapa, Bang? Apa, Bang? Ci to. Eh Kang, aku mau takon iki, kok makmu ni plak yo. Aduh, kamu tuh loh. Bian pas Abi, Mas kawin lu apa ya? Mas Abi. Mas kawin. Mas kawin. Oh. Kok gue langsung mau? Ayo, ini gen cepat. Oh iya. Oh, Mas kawin. Oh, Mas kawin. Rong kilo, Mas. Jangan pak. Mas kawinmu apa ya? Oh, Mas kawin. Mas rong kilo. Woi, lo tenang. Ya yes, kudu ngono kuwi. Takon-takon balik anjir sombong. Oh iya. Oh, I think cari. Gak ngerti toh. Senajan sendal iki gak kajen, tapi paling gak anak-anakku. Anak-anakku sih gak anak-anakku. Eh Mas, carane dadi sukses iki piye Mas? Oh, dadi sukses. Gampang lah. Lah piye carane Mas? Tuku mi sukses iki situ ah. Sumpah, kocak banget. Turu wae sing akeh. Turu wae terus. Sari. Dadi aku ngopo terakhir. Berarti rebang terus dong. Wah, anak Twitter. Joget Pak udah Pak. Oh iya. Kados ngene-ngene kuwi atiku sepi. Aku melu ra ngono sih. Aku ya melu Pak, kudune Pak. Lah aku refrak melu.